Jeng, dulu. Salam bahagia. Sugeng Jeng, bapak-bapak, dermawan. Sugeng Jeng, bapak-bapak, dermawan. Sugeng Jeng, Pak. Sugeng Jeng, Pak Joko. Sugeng Jeng, sehat. Ya selalu, sukses selalu. Boleh tayo. Kamu baris. Ada? Kakaknya mana? Bon, aku nih, kita. Ya, siap. Siap. Bergodo pinten lali? Kawan. Oh nggih, cek kelas. Wes ganti Pitro jangan main bola lo. Geger dadi meja iki. Nah, wis mending kesel ngarep. Foto main sini. Ora ada. Kamu nggo malbon. Wah, salaman ini milih. Oh, sing mburi ora kok. Oh ngono. Yo. Sugeng Jeng, Bu. Ini bergodo ra genep. Iki efek anu apa ya? Oh, 3 foto sik. Ingkang kinurmatan punika para siswa ingkang sampun purna wiyata mliginipun nganti seserepan ganti medhar sabda panata cara wonten LKP Surya Utama. Pramila kepareng kasebagaken mliginipun tumuli petik citra sesarengan utawi foto bersama. Sepisan mele kasebagaken petik citra sesarengan mliginipun setunggal bergodo utawi setunggal kelas sewege awit wektalipun sawetawis pramila nggenipun ngaturaken selamat utawi kasuwanken sakmangke kanthi tutwuri sesarengan sakwingkingipun pramila kasuwanken juru foto mliginipun semangga anggenipun mendhet gambar utawi foto sesarengan ampri sedaya kawis tinggal semangga mapanipun saged pun pencar sawetawis kanthi radi geser. Nggih. Nggih. Angkahipun samangke sedaya kawis tinggal mliginipun kanthi pasuryanipun. Nggih. Nggih, sedaya. Nggih. Tutwuri sakwingingipun. Nggih. Awit punika Bapak Anom Sucondra nggih samangke sekedhap melih Surabaya karo kanca-kanca pamiyatan Surya Utama pasarta wisuda purna wiyata ingkang satuhu bagya mulya
Berwakani atur sumangga kula ndherekaken munjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha kanthi pranami boten saged asung pangenggahan ingkang ngormat kaliyan kanggan panjenengan sami so boten saged asung pasugatan ingkang empranan ing penggalih panjenengan sedaya. Salajengipun para kadang penyangkul gadi ngaturaken ageng pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking rawuhipun panjenengan sedaya sampun kersa minakaken wanci ngrodhaken penggalih ngrawuhi sedahanipun para kadang penyangkul gadi pangajab sarawuh panjenengan sami pikantuk barokah amal silaturahim saking sultan Allah Subhanahu wa taala. Adicara wonten ing wekdal siang menika inggih wisuda purnawiyatan. Pawiyatan panata cara pamedhar Sabdo Surya Utama tataran ingkang angka sepisan kapurwakan kanthi bergodo setunggal, bergodo kalih, bergodo tiga saha bergodo sekawan ingkang sampun kalaksanan kanthi rancak boten wonten pampeng setunggal menapa lan sanesipun samangke adicara menika sarasehan budaya ingkang nyuwun narasumber panjenenganipun Ki Anom Sucondro bawat saking Desa Jatimulyo, Kecamatan Girimulyo, Kabupaten Kulon Progo, Ngayogyakarta, hadiningkang saestu saking para kadang penyangkul gadi namung ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pindhan awit panyengkuyipun para kadang wisudawan LPK LKP Surya Utama saha saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Purworejo ingkang sampun paring papanipun inggih menika Gedung Kesenian sarwa Gedung Kesenian Widyar Supratman Kabupaten Purworejo saestu sebisa malih mawantu-wantu para kadang penyangkul gadi ngaturaken ageng pamantur nuwun lan mugi-mugi pangajab berkah kagem Bapak Trio Harimurti saha para dwija samijayanipun. Pangajab kula saha panjenengan sami saged tumut kaewaken dumateng gununganipun Viyantun ingkang pikantuk syafaat wonten ing yaumil kiamah. Sepisan kula ngaturaken duking panuwun mriki wonten kasuntal Gusti Kang Maha Tunggal ingkang sampun kepareng babar kanugrahan katentreman dumateng kula panjenengan pramila saged nyawiji wonten ing gedung pasemuan aula gedung kesenian sarwa edi ing panci wekdal injing siang punika serawung sedulur oke haji kene bae nggih insyaallah. Bapak Ibu sedaya para lega kakung saputri samudayanipun budaya menika boten wonten pantosipun namung ingkang setunggal kedah panjenengan cepeng budaya menika tebih saking rasa serik aja duwe rasa serik aja duwe rasa kemeret niku nek budaya umpama Mas Sugeng kok laris Pak Priyo boten Mas Abi kok boten aja serik wis digariske dhewe-dhewe. Pak Sukmadi iso ngono kok Pak Sigit ora iso ngono kenang apa padahal satu guru wis digariske dhewe-dhewe. Estu Bu Titik Prabandaru ing Kolombian kula sing sekolah kaya ngapa Purworejo menika rias laris banget. Saniki ming ngesuwi prias sak Purworejo ya ming mangkat kondangan wae. Nggih Bu nggih, jatahipun dhewe-dhewe. Dados janji yen kersa budaya aja sariati aja kesinggungan. Persaingan perlu ning dadi semangati. Pun niku mawon paling kula. Kadaluwarsa katatu katutup
Lestari budayaku. Ini lure jahitane wis bener, blangkone wis bener, ngisore kain batik. Pun diawali dari hal kecil saja. Ngeten niku. Engko ndak wis padung ngeten iki wis padung muni. Ah niki anggarane pinten lah nyandang terus takon anggaran. Sampun nggih saya. Terus yang ini. Nah. Iki mangke ada di sana. Ciri khase jare nek Solo. Solo niku sing baku niki latare kuning, jenean. Paham nggih? Nggih, jene latar kuning. Nek Yojo latar ireng atau latar putih. Nah, nek niki nek di Jogja adalah jarit larangan. Jarit arisan. Pulau ceritake napa niki kleru mboten monggo tidak melanggar hukum negara, tetapi ini bicara budaya. Kenapa disebut jarit arisan? Nalika Penemban Senopati mau mencari wahyu, maka dia bertapa di Cepuri Parangkusumo. Dapatlah wahyu ratu. Ketika mendapatkan wahyu ratu di bawah bimbingan bertafakur, bermunajat, beristihad dengan Kanjeng Sunan Kalijogo melalui Mondorogo, melihat ombak pantai selatan nabraki batu karang, dilukis ombak mau dadi batik jenenge batik Parang. Dadi niki namung agemane ratu, dipakai untuk 3 acara: pernikahan, kematian, dan penobatan. Nek saka wisudane wis bener wisudan jenenge. Terus niki, nah iki mah beneran aku ngeten. Nah, ada niki diarani napa? Napa? Nek Garuda niku ra ndi? Nah niki kadang. Niki diarani ceplok gurdo. Nek ceplok gurdo niki, nek sing niki tanpa ceplok gurdo niku dhek Penemban Senopati. Nek sing ana ceplok gurdone ngeten iki kagungane sinten? Hamengkubuwana. Dadi sampean Kanjeng Gusti Ratu Mas. Ini Mas, sampean Mas. Ngeten niku mawon nggih, hal-hal yang kecil. Ngapunten niki kula mboten kan nggih, Pak, kula mboten guroni lho niki, kula mboten guroni. Lah niki. Niki Jogja apa Solo? Solo. Wirone Jogja apa Solo? Jogja. Pun betul aja kumeng. Nggih, kita tidak anu ya, biar kita kan paham. Sampun paham nggih? Niki jarine dilempit diseleh kamar. Lemari benjang le nganggo nek ana ketoprak oleh dapukan Penemban Senopati napa Bayu Hadiwijaya napa. Amin ngono, Bapak tundang sesuk. Tapi nganu kita enggak nyari kesalahan nggih. Enggak ya. Itu jangan seperti itu. Nggih. Nah, satu lagi Pak. Niki jenenge apa? Selop. Selop utawa cenelo. Tolong MC iso bedake iki sing diarani selop, niki diarani sepatu sandal. Loh, sinau MC ini dimulai sama hal-hal yang kecil ngeten iki. Kula riyen wonten perias jenenge Bujarwo. Teko dik-dik kula pas didelok ning nyandang. Balik Bali Pak. Bujarwo niku perias abdi dalam keraton. Nek riyen kan MC niku keteng ngene perias kan ngenger. Ngeten nggih, ngenger kok. Ora kaya sakniki malah dadak murah ngaruhke wah aduh mohon maaf ini saya sowan wis cara zaman saya lah. Niki nggih, niki jenenge sepatu sandal. Bolehkah pakai ini? Boleh. Boleh oleh kitab undang-undang hukum pidana perdata dan syariat agama itu enggak melanggar ini. Enggak melanggar, niku enggak melanggar. Nek ngangge selop. Nek sepatu sandal dhuwure berarti judulnya ngeten iki kata Jawa mawon. Tapi tidak melanggar hukum agama dan hukum negara. Prayogi ngagem
sanesipun nggih menika ngagem selop. Sampun? Monggo katuran lenggah. Wis ngono wae. Nek padha-padha ngeten iki. Sing bedake Jogja karo Solo napa? Terus kabeh, Pak. Sing bedake Jogja karo Solo adalah ini. Kali ini. Nek Solo sekalipun bentuknya seperti ini, niki kedah ngeten niki. Diarani pacul buang. Nek Jogja lurus ngeten iki. Niki blangkone Jogja, terus kabeh meneres Jogja jarike Solo. Ya ora apa-apa, apa tidak Jogja terus. Nah, nek niki pacul buang. Ini kan pacul buang nggih. Pacul buang Solo. Jogja. Apakah salah? Tidak. Prayogi sak sampunipun sinau wonten Surya Utama lajeng manger. Selesai, monggo. Nggih. Mohon maaf ya, saya nek seperti ini. Kalau